Monggo Mbak Tatin atur mandat Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking 8 dasa Poi mau bobotipun piye langkung saking 8 dasa wis tau nimbangke aku ya urung ning ya mbok menawa kok ya mbok ora sok ngarang ayo 40 ki rak tampa padha karo 8 dasa ya kemae entuk nawala layang apa niki nyuwun lagu apa ali-ali nah ana dite ta enten iya tak pek dhewe mesti lha mau disukake jenengan moh wong semuni ditip niki nggih Mbak Tatin nika menungsane wonten aku ya saking Pak Dukuh nang Seri mang paringke dhewe menika nek sing nampa kula mesti melirik mripate lha ra tenan to soalé dhewe kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung oh iya aku tau kok nggawa dite kono sedina iki boyokku kumat mergane ngapa mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho iya paling pasang raja sajake kok ya dasare encok kok nyalahke aku ya ora aku kok encok ki encok saka ngendi sehat walafiat kaya ngene kok encok ora nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati gajih ki saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to pati urip ki ora mergo lemu karo kuru ning mergo sapa mergone Gusti Allah aku rak menungso lha nggih aku sik tak omongke baterai baterai kok digajehi piye iso wae aku wis tak weruh urung baterai HP mlembung kae nggih kae mergo kokean gajih rak terus modar HP-ne kuwi padha karo menungso angger gemlembung kek ya ora kudu mlembung kek iki ha iya senengane kok ya ben sehat Tatin ya sehat kabeh iki ditungake sehat lho aku ki ngene iki ya mung dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dongake sehat iya dene tak dongake sehat ora gelem ya wis mangsa borong piye apane le donga mbok sing apik ayo kowe iki ben sehat wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali lah napa ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho kuwi nggih kula mau dadak ngapalke ra ngapalke nampa dit sak penake ra sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos saiki yo menggari nguntir no apa becak motor nguntir piye nguntir gas lho mau nguntir apa ayo sak rak betor ayo jenengan ngandake apa becak to becak karo betor iki beda betor becak bermotor nek becak iki ling garap saka tungkak mula jenenge becak ling garap ling genjot nganggo tungkak nek betor iki nganggo motor beda ora watoni somong kowe iki ora lah iki ngandake pedhot dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming lah ngandake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak sapa lah ngandake wau lho kon maksudnya kowe kon nungkak saiki wani ye aturah aku ya duwe tungkak lho nungkak kowe pira wen iya jenang kula angel lho iki arep mung jenang kula iki angel ya engko nek kleru ya di ngapura ngapa wong wis pentas kok kleru nek latihan kuwi kleru wangun ya ora pentas kok kleru wong iki kanggonan salah lali apes lan apa piye dijawab no apa salah lali apes lan wong kowe ngarani kleru lha apa wong ora tau gatekke menungso kanggonan lali salah apes lan ya mung kurang ino kok lho yo tetep ora entuk kok arep ino iki dibutuhke ino iki apa sih ino iki napa ora ngerti nek ini aku tahu mana
Ini. Tomone ini. Nggih niki saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. Ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek no lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa kuwi? Aku wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jeneng kula Klali aja lali Neno ali ali mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa ning omah. Iya nek Pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Ah. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kon omong-omong tak kei dhuwit kok. oh. niki sule kula aja dianggep Aja dianggep. apa sih? Ayo ora apa-apa. Sinden nek sinden milenial ya ngono kuwi. Soale nek tak jak omongi malah lima semaur gimana? Loh, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele kula mboten melu. Ngopo iki, Mak? Kenapa ya? Aku mbayangke nek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngayal. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh. Mesti apik iki. Nek ra entuk Golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja. Ya. Among ati tansah nggon deli Wis saka ngendi e? Jos pokoke. kok budek tenan kapok. Tak antil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok gawiteno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. iya. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu
iya tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. Napa? Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono kuwi dalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembar no. Yai Prabu padha kaniraja sak pratamu. Weh, adalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumpet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenan. Kok nek budhek tenan kapok lho. Ya ora kok ya. Tak tekani, Pak Sena ampun dahar. Lah aku mau wis metu ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku, cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kok omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kok omah ya iso. Mae metu ngopo? Ketakan kewala Nenone ngati-ati. Hah? Nganti-ati apa ngati-ati? Nganti-anti kok ngati-ati. Ya aku wis madang. Oh ayo. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gaduh. Baleni ya. Heeh. Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula. Iya. Kula nuwun sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya mangga. Ngagem ali. Ayo kuwi nadane nek njukuk ora pas, hati-hati lho, Tin. Ngagem ali aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nenone ya. Kok nenono tawa permen piye? Tawa permen. Nano-nano. Kowe doyan ora? Apa? Kowe doyan permen ora? Doyan. Ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Delok permene sih. Sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus. Aku weruh dagelan iki pertama oleh guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene dagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok. Ngerangkul pasangane. Yuk tak tukoke permen, aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya, mangga. Ngagem yuk. Ngagem ali-aliku pamrih aja marang aku nadyan kula mboten melu gawe
padha karo ndelok patung KB. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendhange le joget piye? Lho ya penak kok. Ora sampe ndul-ndul. Ngagemon tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene ndene joget. Mbayar piro aku nang joget? Rawani. Wegah. Ya kitae wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho dalange jijiki. Ngapa? Jijiki. Penari utang kok. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wes. Aku apa, Jal? Kuwi nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utang iki nek debt collector kan narik utang. Lho, kono. Wah, pikirane. Lah jenengan ora muni kuwi to? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Wah, aku sing jenes pikiranmu. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan. Daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas sing golek balungan. Iya, isin. Ya. Pilihanku mripat biru pamrih mareh sulusnya kawarni yen takkan isi hatiku besoke Jem-jemane dijogeti iki. Pate ilang kabeh. Tak urus meneh iki.
Wah, mesakake sing yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budhek. Lho, budhek tenan to. Budhek ndasmu kuwi kok. Oh, yang nganti digawa. Wi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Wi, mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi meng dipencerengi tatine. Engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Lah nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun Angsri getun iki. Lah piye baleke kowe? Ayo balekno sak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Yo. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Tekoki ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini ora kembar. Pilihan kemrimat biru sarene reksul. Yo penak iki. Ya. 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 Ya terus. Akan isi hatiku kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Amin buntut gong tok. Tendeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki wae pas sih. Pas. Ayo pas ben. tek pas gong. Kowe iki wis kokean ngomong. Pas yo protes, ora pas yo protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Nggak mau saya. Woi. Ayo Don, ah. Wah. Ah. Oi. Saka ngendi? Nak nyunenya. Nak nyunenya. Parang Kusumo. Nak nyunenya mundeng bonyok kok lah. Nak nyunenya. Putra Trisno. Nanya kemonanya. Nama Nama Raden Jayasena. Nyanyanina. Putune Werkudara. Putune Werkudara. Oh. Nyambusi. Ampune. Ora percaya tak undange simbah ye. Nama nyemut dalaran nikmu tu. Yang peden-peden iki karo aku ben aku wedi karo kowe ya ta. Ora asli. Nyak. Ora mungkin. Oh, nak percaya. Mbah. Oh. Aku mangkel aku nek ngaku putumu ora diakui. Lenggah kene. Yo. Isi Mbah. Iki Simbah. Wenjingel. Percaya ora kowe? Percaya. Ayo saiki gelut karo aku. Neng ngarepe simbahku men simbahku nonton. Mbahku men marem, ya Mbah? Yo.
Ya nek Jember, kene ya Jember. Nek penak ana mbahmu ora penak. Nek ngantem aku mbahmu wangi ora penak. Simbah aja ngewangi. Ora. Ayo, simbah ora ngewangi. Ben mbahku percaya nek aku ki putune. Mah. Anyang. Piye? Piye? Anyang. Nyo. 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 Utuwerku dara diantem prajurit kaya WC. Tiba tak pecah ndasmu. Sono to Mbah ora maido sik. Muni apa Bang? Hah? Muni apa Bang? Kowe diunekke kaya WC. Panjikon. Manyak ndasmu ngono, Kak. Nak apa? Aku ora wani karo raden balik kondaran karo putune aku wani. Yo. Bales le. Hah? Bales. Kose. Oh. Ayo. Ojo kaya bapakmu. Aduh. Nggon cangkem. Mana. Yes. Aleman ya ngene iki. Musuh putune wae ora menang kok ndadakakon Ndara Werkudara barang karepe piye. Ora percaya nek putune Werkudara dundangke mbahne tenan. Diantil ndase dik candak sedek Werkudara ngadeg kepet nggo sikil jeblek. Urip apa mati wae. Nek mati tak kubur sisan nang kene. Zizah. Nyanyi niwa mana? Alah. Vertigo. Mutar ora wae. Weh, Pak, isih urip. Nak pakai nenek. Depan yang kamu nak nama ni. Nak pun tak ada. Hah? Nak mana? Alah. Nanti ingat. Nanti ingat. Nat. Oh alah pijet no. Iket. Ni lalat lana. Hah? Ni lalat ilana. Mu. Nanti lana. Ni ulat. Oh, mu. Pek. Nanan. Enak-enak dengkulmu melacat. Nenek. Halo. Ora. Nenek edeng uwa. Hah? Nenek edeng uwa. Itu aja nak. Nak. Ini.
Ini ora ingkang ngono. Ini jenenge ora ingkang. Bingkong ya men ora ya men. Wah antil modal. Masak ngarep barang enane ya ana wae piye kanane prajurit namut anan namut anan kabeh kalah anak mundur enika entak ateng nyambut utang piye potong gaji bulan depan potong gaji sasi ngarep yo lha apa piro 200 lho 200 akeh men ini apik kok wong apik kok yo harga ngopo prajurit pancen do mripate uteke do elek kabeh wong Ngastina iki Prabu Sawarga Karyadi Kutu